Ajak duwe bojo ayu nang dodo marai sesek. Jaluk kulkas, jaluk kul buntek, wis gak karu-karuan. Ya lah, mbok. Sengengene metu teko wetan ngulon dadekno asrining sesah awangan timbangane dolor peno keluyuran sing penting ayo golek sandang apangan. Bapak ibu dawuh laku sing utama iku sangumu ana alam antunya sregep nyambut gawe iku kewajiban kita nek uripe wis kepenak jok lali bales putih wong atuh mula kita edolor ojo sembrono ayo padha digugu walinge wong ayo padha dieling-eling ojo sampe dilalekno sebab wong tuwa mono pepunden kita tapi sebagian ana sing terlalu pituture wong tuwa gak aku malah sing ngandani tambah diguyu dianggep kuno wong tuwa gak maju omonge wong tuwa mono dolor iku akeh benere supaya anake jujur tindak lah aku ne mula anak cek gak sampe kliru dalane nglakonono sabar nrimo temen welas sak padha padyan ayo hey so hey pisan gas yo jos ayo rek timbang nganggur padha joget rek ayo
pokok aja mepet-mepet bebekku dhewe senengane nyetel kaset oleh joget anak iki dean sampe cemen mlaku ngedol terus mlaku nang gang 5 kepethu areke atine rumangsa lega arek ditarik jaren jalukmu ya apa ojo mamang pokok aku sik nyidak foto iya sing penting pokok arek ngomong tresno dadak areke jaluk ditukokno clana jok kuwatir clana ae regane pira jok kuwatir mene ae tak kreditno jok kuwatir wis kaya nyicil singitan ya ya rejekine awak nek wis kadung mujur nguber arek wedok dadake kecemplung sumur nek pacarku pancene rada lumayan ngomonge jare dudu anake wong sembarangan kenal sepisan moro-moro ngajak kawinan bareng tak rabi dadak anake bakul dandang apa wis namung semanten sairan kula sae lan boten borong kareso ditinggal awe-awe grup sawong kaleng Surabaya panggon nane suaraku persis Cak Mus Mulyadi monggo didung paling aku ya nomor 12 rasane cuma ya aku ki seneng karo lagune Cak Mus Mulyadi ku seneng mulane saiki aku ya wis persis lah pokoknya cuma ana sing rasani nek suarane Kartole iku sak arep kaya Nano Romangsah jare tapi ya sing nomor piro alah wong jaran mau nyambut gawe kudu mikir kadang-kadang soro awak gak mikir ya ono nyambut gawe awak gak soro tapi kepikiran terus ya aku iki wan kadung akeh ati tak semir wedi salah kedaden aku nang kaya tanggaku dhewe pinginane yo wes ya mergo ya iku aku wedi iku cuma lek kancaku tak andes iki sekarang ketemu lagi dengan saya iya bayanglah mas tahun 71 nok Malang tahu kepedhok saiki kepedhok maneh pancene wong gak mesti kadang-kadang ya kumpul ya enggak cuma lek terus kumpul terus keadaan rendeng dek mesti rada nyengkre ya aja ada ya ora wetengi tambah sak dandang ini soale wong awak dhewe iku obyek akeh iya yang penting iku pikiran hidup iya akal akeh mbus ngakali kanca mbok ya opo lho iya ajene awak dhewe kanca cek gak remek ya apa omahe wis wanyer ban ya omahe ditingkat iya tapi iki sik awak dhewe iku arek-arek kan sik padha tak suntikno kabeh lha kenapa lak ngono lah munggah nang taji ya bener pancen tapi yo pancene pangane nduk kono ya mari tak suntikno mari ngono tak potong Nek gak lak bangkrut ta. Iya, kanca wonge lak dhuwit lak perhitungan ta. Selain iku awak dhewe ya mengolahragakan masyarakat. Waduh. Lah wingi mari bal-balan. Oh sing nduk Kertosono iki? Iya. Jare 32. Lho. Sing mlebokno pisan sapa? Awak dhewe. Oh, sing mlebu nang gone dhewe iki ta? Mlebu nang gone dhewe ta? Sing ping pindho gak nyejo sapari. Makane iki terus gak tak jak iki.
Wong dhek saiki uripe wis enak, wis dibangun. Saiki lak karo balung bendo iku ah. Oh iku wis pendeke ngalorong-lorong ngidul wong loro. Kayak laron brondoli lah pokoke wis. Iya apa? Saiki objek menapa ae? Awak dhewe objek wis ya lumayan. Besi tua gelem. Loh, awak dhewe kok besi tua ya. Loh, baik, pekerjaan saya itu tidak terlalu berat tapi hasil. Iya, ya apa? Gak soro cuma Ya, gak hasilnya soro. memuaskan. Peri. Memuaskan peri ya sih. Loh. Peri kanan. Loh, ya apa gak Bagian peri kanan. Ya kupingmu paling dublek gak kumpul aku. Tapi gak tau kumpul suwe paling gak mata kerungu. Tapi rupane sing pelat iku peno kok. Wong mburi gak ono kanan mek peri tok. Lah iya. Lah lek kanan nduk banyu urip. Peri kanan. Oh, bagian kantore nduk ndi saiki? Loh, ya apa lah gak ero ta. Lah ya kok ditakon beno kapan-kapan perlu Greges takon. iki apa? Loh, Greges pinggir ndi sih kok aku bingung gelek rono gak tau Sing pedul. ordinir Jamal. Jamal. Jamal sing mlaku ae. Ya iya pancen dia bagian jalan pancen. Oh, bagian kepiting iki. Iya lah. Awak Oh, dhewe kuwi sing golek pemasaran iku. ngono. Tapi mlaku apa dimot motor? Sapa? Ya, Lah awak dhewe manggon. Oh, mangga. Iya nek ngono. Jamal sing ngusungi. Jamal sing gawa ngalor ngidul kok. Kon gak tau diparani ya kadang-kadang gak butuh Iya. Isuk. Piro papat oh 1500 Mas. Iya. Biasane ngono ya. Engko kare digodhog mateng ya melok mangan. Oh, bagian berikan kantore pinggir ndi sih? Lho yo greges pojokan iku tapi ya jam 1 bengi kadang-kadang jam 2. Lah bukae lek kantor lek awan nah jam 7 sampai jam Lah, apa? 2 lah iku kok bengi. Gak ada kantor. Lah ya apa? Mancing. Wah, lah mancing lah. Mancing. Mulane kok anggotane Jamal barang. Lho, kadang-kadang yo anu kal gedhe ngono, ketimbul biasae tak delok anak ketimbul ya biasae tak anggap biasae ngono. Ya apa? Ya biasae iku. Kuning-kuning biasae bareng tak cekel-cek kupluke arek-arek. Oh, penake tadi masih mancing gak apa-apa, Cak. Sing penting nyambut gawe gak nganggur ya. Iya. Pokoke lak koyo. Lho, saiki objek apa liyane mancing kan? Ono. Kon gak ono tim-timan. Aku yo ngetim cuma iwake sing gak ono. Oh, penau tim-timan. Yo gak apa-apa ngene, mben tak jak gelem. Hah? Tanggal 12. Nyarang udan. Tim-timan tak gak bolomu slimo. Lho gak ngono ya tak sesel-seselno, gak apa-apa. Sing penting lak rukun nang, nglumut Iya dadi tapi siji. engko figuran. Lho, Penjejel. lha masih figuran tapi lak bayarane dicilikno. Iya iya iya. Kon iku Ngene ya apa? Aku duwe motor, wis iku ae gentenono mari ya. lho. Eh? Lah kok iso tuku Lho, motor ya Lah apa? bae ge momot iwak-iwak, ge momot pedeng Wong bareng. mancing kon niku lho, kon niku masih ngono wong mancing kon tuku motor kon niku. Lho bek menawa perlu gawe ngangkut Jamal, barang ngono kan penting ya. Bek ono Jamal dengkleh lho diangkut ngono lho. Ya tapi pancen awak dhewe ndolek anggota sih niki wis ana wong kira-kira ya Apa? 36. Lho kok akeh temen. Lho tak sebar luaskan. Wah. Iya lah mbok menawa ana dobel kadang-kadang lak ana Mancing double. lho tim-timan dobel iki. Iki mancing tak tim-timan ngomong gak karuan iki. Ngono kan bagian ana sing masak. Selari lemu lho model gak karuan ya. Karo-karuan ya apa kok. Wis ngene, lek wong mancing iku pakanane apa sih? Ya makanane ya gak mesti ya. Kadang-kadang ya tak dolekno cacing. Wah. Mulane awake geli lemu rek. Wetengi sakmene lah mangane cacing. Lala apa aku mangan cacing iku? Ayo wong mancing pakanane apa? Ya cacing iku. Lah iya. Wah ya enteng rek, masih oleh beras teko kantor gak sampai kadang didol maneh. Lah apa mangan cacing? Mang mulo ngomong mbek mantune biun iku. Kok ngene. Wis. Ngomong sing enak ta. Lah apa nyandanan jak wong suwek anu, wong tuwek iku. Ya terang-terang nek dadi aja disetel mertuamu. Gak anu, peno pakane wong mancing lho apa sing genah ta ngomong iku. Pakane ta? Lah iya pakane. Lah ya pakane cacing. Wah, lah koyo manuk perenjak ae rek. Lah ngono iki apa kon iki? Lah dadi bendino lek timan ngeduk-ngeduk ngono ya. Iya. Ya Pak. Gak ngono kon iki yo sing kon maksudnya apa sih lho kon iki? Lah ya pakane wong mancing ku apa? Sing mancing. Sing mancing ah? Iya. Biasa rek menungso ya. Apa? Ya makanan yang bergizi. Lah ya apa ae? Ya Sego. iwake ta. Ya sembarang iwak apa Kaya sego. karek ndelok iki rupane soto rupane iki.
soto. Mang jare cacing. Jare cacing. Ya kae iki melok iki soto ngono. Kok melok males go bungkusan. Mulane ngomong barek wong sing hati-hati kadang-kadang ngomong ya bener dikisaleh ku ono. Dadi kudu teliti bener. Masih nggawe kwitansi barang iku kudu tanda tangane. Dadi engko kliru bengi tok pas awan gak teko. Masih teliti ngono jarene numpak motor donge yo mlaku. Lek Sokran iki tapi gak tahu gelem nyambut gawe soro-soro iku. Pikirane urip kok. Sing wedok sak le marung. Lho. Oh iya sik wedok Ya marung tapi sing ngutangi kanca dhewe. Gak apa-apa. Keren. Lho ya. Sang ngelumpuk no kene rek. Iya. Iki bagian perikanan. Kon lek gelem golek urang bagian ngempet-ngempet kali. Pokok betah seluruh kon dadi anggotane. Temenan gak, Cil? Kon iki bagian perikanan ah. Lho ya apa ya tapi terang-terangan. Ngono iku ya aja sampe meripat kudu awas. Soalnya aku terang-terangan wis ketok-ketok nek iwak lele ku wetok ireng gedhe wis ketok iwak lele. Terus cekel? Ya tak cekel cek sepatu ya tiban. Bengi lho keadaan bengi ya rek. Iku gak awas iku. Mulane ta saiki nek dolek iwak iku aja nang nggone kali. Gawe tambak dhewe ae, Cil. Iya. Omamu iku lak ono mburine tanah sing aku iku apa sing klowong iku. Klowong ono pisan iki. Klowong kok diklowongi ya. Lah iya. Kedua ono kedua. Sumurmu iku lho ilang ono. Arek iki ngomong celewa-celew garo nek direkam ta kaya gitu. Sumurmu kehilangan ono gawe tambah. Lho lah aku terus adus ndi? Lho wong adus kok repot, Cil. Yo adus yo tambak kono ngombe nduk tambak kono lho. Lah iya. Kok kalah mbek sapi. Lah iya. Awakmu gak tau kumul trimo. Hah? Ngomong kok iso. Wis nyambut gawe melok aku nek ngono Iki lho, melok iki lho. Aku nek nggone Lek bengi mancing lek awan melok Sokran. Wis Lah awan nyambut gawe apa? lho aku nang nggone pengairan. Go pengairan wis cocok bagian mancing pengairan. Kene sing ngempet banyu peno sing seluruh ngono lho ya. Ya tapi nek banyune mampet iwake gak ono lah. Apa sing tak pancing? Ya gak tak empet ketok awakmu sing selurup Cil kon niku. Ayo mancing membutuhkan banyu sing tenang. Saiki carane diatur karo Sokran diempet peno seluruh. Mari peno seluruh dibuka banter tadi. Wis enak. Glundunge banter glundunge. Kopengmu seklebon banyu. Durung klebon kene gak patek krungu. Gak aku saiki nang nggone pengairan anjen. Ya temenan ta? Lho, Anu kantor ini dia. lha Jadi karuan. Kantor nang omahku. Wis langsung dak situ nang kono. Sebelah warung nang mburi niki apa? Kantor. Oh, dadi pancen nggone ombo kono kok. Lah Iya. Pengairan apa sih? Dodol banyu. Tibae wong loro padha gendenge dia. Ini dodolan banyu ah. Dodol banyu. Alah megul. Lho, ambak nang kono sampe tol piro kan, Cil? Larang gil. Nang kono piro sampe gol? Nang konmu. Selawe. Lho iki siji. Lah ya apa rek? Iki- Dodol banyu sampe gol selawe. Selawe. Iki larang banyu asin. Loh. Banyu apa biasa? Iya iku, banyu biasa. Oh, banyu tawa. Lah gak banyu tawa, banyu Sumantri ya. Wis kadang-kadang ngono banyu se. Iya. Ora apa banyu tawa nang Sumantri kono. Lah kono nek dodol piro? Nek dodol piro? Lho 75. Lho ya prek mulane kon niku. Sak gembrenge sak mikulno pisan. Dadi si gembreng-gembrenge didol ya. Lho lah apa bleke didol aku lak ndolek blek maneh kon niku. Lah terus kok iso 75 iki ya? Lho 70 sak pikul. Wonge mikul dhewe. Oh, wong mikul dhewe. Iya. Ya ojo larang-larang. Lho 75 iku murah nang ngene dukuran hari ini kon niku. Iya, Kok tapi nangel banyu. nek peno iku dodol kelarangan gak payu. Sesuwe nek dodol larang-larang seneni iwan lho kon. Yo. Bareng pancene bener kon nek apa iku nek kapan krasa larang ya. Iya. Kata tanggaku gak ngawe banyu nang nggonku ta. Nandi? Gawe kumpul dhewe pancen. Malah bangkrut aku dodol banyu. Lah lek perkara ngono ngumpa banyu lah iki kancil masih perikanan tukang ngumpa iki. Iya Pak kumpan. Iya kan iso Lho ngumpul. ngumpul pokoke awan iso. Boleh bengi. Nek bengi awak dhewe kerja. Yo kerja. Ya diomongi ya Mancing. perikanan iki. Oh perikanan yang mancing. Mancing. Lah Iya, iya. ali ngumpa tukang tambal ban iki. Ono iku. Kan ndolek iwak aja iwak cili-cili, kesuwen. Iya, mancing wak lodan. Ah, Lho, gede pisan. Raja Mina. Ngono lho. Sing luwe enak maneh bajul. Enak, tapi aja kon dolang bakron. Lah nek lha apa? Lho aja. Kono wis ana dulure. Kok iso ngomong ngono ya tau dikek jaket ngono kok. Jaket abange balekno ta. Di palek iwak gedhe tok ya angel kran. Lek gak ono segara ya angel kancil gak tahu. Iya. Paling oleh iwak cilik-cilik iwak gathul iku dek mesti oleh. Lho nek iwak cilik nek iwak laut lor juk iku. Apa lor juk? Ya, gak tau tim-timan nang mengare arek. Lho. Lor juk apa? Lor juk ya cilik-cilik iku lho, iku jenenge lor Iku juk. concong, iwak concong iku. Ah iwak cucut. Iwak itu tuh gede. Lah, lah mandi di laut. Lho. Lah kok mandi di laut. Terak ombak goyang buntut iku.
Kon dolek iwak cilik-cilik nanggung. Tapi lek pernah mancing tau rengeng-rengeng bareng. Lho iya Ya apa sih ngereng-ngereng? Nyanyian apa kidungan? Oh, nembang. No nembang. Nembang pinter iki. Ngedung nembang. Nembangnya nok Nek grojokan. ngedung wis suwe aku. Apa? Nembangnya nok grojokan. Lho lak bareng grojok-grojok ngono lah. Iya, dadi suarane banter karo ngelatih. Suarane iki lak ilang kalah be Karo grojokan. golek mustikane wregul iku apa? Oh iya bener. Kowe iso dadi ratu. Kulane iki dadi bestir. Gak ngono mang mula rek aku mah gak gelem melok. Oh iya bener Cil pancene. Lah tapi yo mosok ngrepoti pengen penuh lak mancing lak tetep. Ya tetep tapi pedhuk konce kono. Pedhuk konce kono untunge. Lah iki kartole wis nyambut gawe ta? Wis, aku Nyambut gawe apa? aku. Heeh. Ya biasa iku. Lho biasa lah ono ah. Aku Biasa nyambut gawe apa Pokoke takokno. nyambut gawe iku sing bagian tegese listrik aku. karuan. Listrik karo weteng nduk kali lho sing dicocok-cocok. Yo me padha saingane iki wong golek iwak ya. Oh, makane kono lewat mata-mati aja iwak. Kena setrum. Iwak disetrum dhisik bekali. Mangkane rek pojokan iku bolak-balik iwak cuwil cilik iwak wadul tak cilik. Mati, cilik tak kelompokno cek gede, seminggu pisan berarti tak pancing. Terus? Oleh terong dino wis kadang gledak. Ya kena setrum iku. Ya iku golek selane tanggal aku lek nyetrum rene. Oleh agak sele tak setrum ngono lho. Kalau tangan mojo kelebono nduk kali kono. Tapi- Setrum pisan kon. Dulur penolak sugih sih. Heh? Dulur pernah sokran Iya yo. tapi Sapa aku dulure? dulurku pancen. Aku masa dolarku iki. Nah, mereka dulu. Iki dudu dolarku iki. Takono. Sokren tonggo iki tonggo. Sokran dulurku. Wah, tak kaplok kon kuwi. Sokran sapa? Kon kait kabeh dari dulur aku iki. Sokran sapa sih? Wong kon kanca kaji kon ben jombang. Dudu sokran peno. Ah, sokran sapa Nolak maneh? Sokran umume sokran putra ya. Nah, terus apa? Eh? Eh, ya sokran putra. Iki sokrane Paimo. Eh? Sokran bayi mo. Ya sokran iki loro. Penolak sokran ndoko Kupang saiki. Oh iya. Iya, saiki sokran Banyurip. Lah aku biyen sokran petemon ngono. Terus kalian duku kupang. Lah iki sokran sama Banyurip. Iya. Ya jadi pedhokno aku rek. Dipedhokno aku sesir aku merono iku. Ya tapi umumnya sokran silem, mbek sokran gak silem. Oh iya, ngono ngono iya. Tapi pernah ndur-ndur sugih lha apa pernah katik mancing-mancing isin-isin no. Dulurku mlekine nemen ya. Lho ngono ta? Ya iya, nek ngrono ngono tambah takon rokok. Ditakon kok sapa? Dadi mang ya kono anggere aku teko takon. Anu Dik gak nggo rokok. Dadi aku anggere terepno ya rokok tak sake dhisik. Sawatan kok sae dhisik. Iya kanggo cacakku. Ya kayak kayak ono didikan. Jadi masih dulur jok sampe ngising-ngising dulur. Iya. Cak, baiknya begini. Begitu. Begina. Kok gimana? Begina. Lho rek. Ya apa ya apa? Pancen arek-arek iku nyambut gawe niku tegese sik. Ya papan ta wis elek nyambut. Situasine rumah tangga iku sik Sik dalam keadaan mengambang. Rontok ta? Nah, rontok. Ini saya selaku teman Oh iya. akan memberi pengarahan. Semoga kedua orang ini bisa Diterima. Cek ta, padha Bu. Apa diterima iki? Oh iya diterima rekaman. Diterima rekaman bener Cil, iya. Ngomongnya titik jangan anjlok iki aku kroso. dari teman-teman yang belum bekerja yang tidak sesuai dengan bakat Anda. Iya. Semoga arwah Anda bisa Nang arwah kon niku. Kon akar menapung kanca, ojo ngono ngomong jelas ayo tak tapung rek. Dadi bagian perkalian wong sing akeh ngluyur nduk wali ngono lho. Tapi lek kono lek ta. Nek kon niat napuk kanca ya tapuken ngono. nabung. Napung sakane tapuk. Mari iki gak tau ditatar hari. Sakane napuk. Sokeran mbak dublek arek iki. Wah, napung kok napuk. Krunguku lho tapuk. Lah anu dolen ono Cak ya? Iya. Ya, dolen ono ya. Iya. Lho kono omahe, omahe ngale saiki. Oleh ndi? Lho, ya kedoro kon. Kedurus. Waduh. Endi? Durus. Omae. Kena lama tah kan niku. Omam iki takon omamu. Omaku Kupang Jaya Gang 1 nomor Kupang 2. Jaya. Ya, oma penolak tandes ta? Tandes kidul apa lor? Taris kidul. Lho, iku sing kidul kok muni lor, sing lor muni kidul ya wis ya. Soalnya sing ngomong gemul. Embul sapa kon kucing lho. Karo iki. Karo mbul. Sing ngomong embul kon. Ya Cak tak dengakno rezeki pun akeh ya. Iya. Ya aku ya ngono dongakno engko kepethuk maneh kapan-kapan lek oleh kaya ayo anu Karo dinan ta? pesta. Ayo Iya. pesta ya. Iya. Iya. Kan jaluk sangu ya. Hah? Ya sudah tinggal sih. Hah? Ya, Kok tinggalan di? Lho, ya Lho. Kembang Sentul. Lho kok kembang sentul kon ngulon aku ngidul ngono ta. Iya kon ngalor aku ngidul ngono lho. Ngalor ngidul lah. Iya. Nang omahku kulon arek. Lho gak ngono, kok teko nang omah temen. Oh iya. Ya. Jam pira? Lho pokoke tak sediani iwak.
Ya, Temenan takon. ya apa aku tahu ngomong selawat ya apa kon. Iya. Wis gampang ya. Didol ketemenan. Oh iya. Iya. Gampang sego mangan iwak tok. Iya, cuma ngomong teko gak teko. Iya. Iya, babakan jam 11 teko jam 1. Nah iya ngono ki apa? Lah apa? Padahal numpak apa? Saiki numpak apa kon? Kok mlaku ae kon niku? Gak mlaku ya apa rek wong. Sakno rek selare sobo kalu awake mbuk-mbuk. Ayo lek kono. Ayo Cak, aku tak mau. Oh ya boleh bar. Ayo bareng ta? Iya, ayo. Nyambut gawe tak pikir-pikir pancene jodoh-jodoh. Nyambut gawe ngerombeng bolak-balik celanaku dhewe sing tak dol. Saiki nurut wong wedok pancene tepak pisan. Mangan gak mangan apa jare iwak. Pancene bojoku pancene mbuh turunane welut mbuh ya apa. Ngerunding kok ngejak dodolan iwak pancene jodoh pancene. Ya apa iwake dikulak sore esuk entek. Tapi mungsune gak ero nek bojoku iki nek omah iki duwe mungsuh dalam selimut. Lah dodolan iwak kok simpen kucing. Apane? Gak sedina suwengi liri-lirian terus sampe kucing. Lah ngene iwak entek jarene perkara didol, gak perkara didol dientekno kucing iki. Tapi wong wedok sih nek gak dituruti ya muring-muring. Kucing tambah suwe tambah akeh aku masalah. Mestine kucing cukup loro ta siji senengan sampai kucing 15 jarene. Ya apa dadi aku pancene dimaru kucing ae apa aku iki. Wong wedok pancene sembuh ngrasakno iki. Jam pira itu ngono teko ya. Waduh. Kan di sandalmu? Hah? Teko. Sandalmu lho ndi? Kok sing dilirik sandal sih? Gak takokno laris enggak Lho pancen iku perkawinan kan tak gaweni sandal kon. Alah, sandal peniset ae kok ditakokno ae. Iku kanggo niteni aku nek kon teko iku krungu sandale berarti bojoku teko ngono lho. Ngerti? Amben sampean milih ku biyen apa kok iso sisian lho. Sese 37, sese 40. Oh, sok keliru. Delokan dhisik ta? nek Ya milih boleh sandal. gak keliru wong pancen aku situ njogo kok ngono. Ya apa? Wong peniset kok iso dintetno iku lho. Lho jarang ora peniset dit-ditan. Lah ngono nek sampean gak tau ngeterno aku. Ah. Kok cik wong wedok dipulosoro, Cak. Waduh. Omongan tekan dikeke cik. Omongane lho sesuk wong dodol iwak kok maju sih omonganmu. Ya apa wong pergaulan bebas nang pasar. Oh iya, pancen nang pasar iku pancen rame kok. Iya. Kuburan sepi. Kapir-kapir aku iki bingung nyeluk sampean. Aja bingung. Lah iya tak celuk Cak iku sampean wis tuwa. Tak celuk Pak kok kaya bapakku ya apa sih enake nyeluk. Iki lho sing gak enak ya ngene iki. Makmu lah sampean iku magak oleh aku ku magak. Aku wis ngomong kon aja nang pasar, nek nang pasar saingan berat iki mesti. Apa? Sampeyan ku curiga mek sapa? Ngedol klopo iku ta? Gak dodol klopo, pokoke Sapa? wis aku ngerti dhewe wisan. Balik kon sawat-sawatan terus kon nang pasar kon. Sawat-sawatan apa? Lah sawat-sawatan opo kon aku greken tak sawat dhewe kon. Lho, kok malah ngancam?
Kon niku nyat dodol ta nyat ngumbang motor lho kono niku. Sampeyan aja salah paham. Sawat-sawatan iku aku nyelih timbel. Kayak nimbang iwak iku lho. Tak uncalno. Timbel. Iya. Nyelih timbel kan iki. Gak ngono kok dodol iwak sakmono suwe niku timbel nyelih terus kan. Ya gak kober tuku lah sampean wong lanang ya apa? Pancene sing enak ya ngono iku pancene rek. Gak kate bondo nyelih terus ae ya. Ha sak ngapane? Ngono ya sik rewel ae. Rewele. Ha wingi lha apa? Greneng-greneng adikku pengin sepeda sing sok muni. Aku iki dipoyoki tangga-tangga lho. Sokrane uripe sajoke dodol iwak iki enak. Sepedae gak tau muni blas. Dagangan ket maju ae ono sing dijaluk. Lah pengin muni tuku ana plembungan ngono po. Cancangan lho sepak nek wis muni uduk-uduk ngono. Dadi mangane dikae pelembungan nang arek bayi apa cek ngono kecepit lan nangis. Ngomonganmu iku Model anake sapa sing ndek ngono. lah kon iki sepeda iki muni mosok gak ngerti kon iki tak semoni. Apa? Tak semoni dek cek timbul perasaanmu lho. Ngono lho. Ya gak kurang-kurang aku perasaan iku. Lah wis nyelengi ngono lho. Nyelengi. Lah iku apa? Apa? Lamur iku. Mur. Lah iya sesuai lak ngelompok ta. Iki iya. Aku isin ngomong sampe krungu tangga iki isin. Secara gak langsung tangga iki melok ya greget ndelokane. Lah apa kon tuku mur iku? Lah iya sesuai lak dadi Aku pengen sepeda motor ta. Lah iya nyelengi ngerti sing cilik dhisik lah sing gede diangkat dhisik duwe sapa? Lah nek kon tuku mur. Lah engko nek baut. Lah iya. Wis ngelompok sedire gak ono. Ngomong Ya sampeyan ning tuku setir usaha ore, aja aku tok ae dengkle wong wedok kon usaha tok. gak ono dek nek tuku sepeda motor nyicil dari situ iku. Langsung tuku del. Ah, bojone sapa rek? Oh, iya ta. Sing ana alam iki kon ngono lho ngerti? Iya, tapi sing remek aku bendina gendong iwak. Karepe dhewe ae. Salah situ sing remek ngono lho omonganmu iku kok. Sampeyan kepingin Lah iya. Oh iya. Kulon. Tanggo sampean niku ya apa? Gak Isin aku. Iki gara-gara ya ono arek jenenge Kartono iku. Kamu aja kepingin sepeda motor, nek kepingin ngeluyur ya. Pengin numpak sing iso ngeluyur numpak iwak ae. Apa? Numpak iwak. Numpak iwak. Iya lah ngelunyur sih, terus gak dimancati. Gak ngono aku iki bojomu tak aku iki kodhok kon iki. Gak ngerti kamu ngomong numpak iwak. Gak pokoke aku kudu ditukar sepeda motor. Nek gak ditukar sepeda motor selama iki kon gak tak terno. Wis. Hah? Gak tak terno kon. Sing gawe tuku terus apa? Lho sakonone didol ta? Dodol apa? Lho didol apa? Lah omahe apa didol? Gak duwe omah, duwe sepeda motor, enak. Are ya zaman komputer rek. Hah? Zaman komputer. Sampeyan iso ngomong ngono barang. Lho pokoke maju. Ini apa masih gak duwe omah gak apa-apa. Pokoke sepeda motoran ngono. Iya enak aja nek gak duwe omah ya. Enggak ngono lho. Iya, nek kena rilen ku enak. Nah. Nek rilen nduk kene ngalir rono. Omong kamu iki gak enak omong kamu iku. Perkara rilen iki wis aja dipikir iku. Awak dhewe kan meneh-meneh iso bangun. Bangun apa? Lho bangun apa? Bangun sing dibangun ku apa? Tanah sing siji. Tanahe sapa? Oh iya sih gak pelon duwe. Lancang. Tarane ku warisanmu, tarane warisanmu iku. Oh, wong warisan wis dientekno ngono kok. Wis entek. Wis entek. Wis enak ngono, wis. Wis enak ngono, wis jajak nyatur warisan gare mangkel aku nang maratuwa ning ngene. Lho, kok semangkal nang maratuwa lho. Temen nek kali nyatur warisan biyen aku di anane dadi bojoku ning ngomong, kon rabi anakku enak warisan besok akeh ngono. Tibae saiki warisane gak ono. Gak ono. Warisan Manda. Apa? Warisan lak Manda. Lho kok warisan kok Lah mana? ponakane bapak, sakjane warisan apa sampean? Warisan omah. Warisan ponakane bapak iku lho. Keponakane bapakmu. Wah, wis gak pokro jenenge warisan wis kaya ngono kate dituturno pisan. Tak tinggal nagih. Nagi nandi? Kono lho, ngene Gang 3 iku lho. Kon jero wingi nang Kang Papat. Lho. Lah iya nyene langganan Wis akeh. Islamistri omong-omong aku ki selama iki pokoke Gang 3 ki tak incer. Menjadi pengawasan saya. Ono apane sampean? Gak enak pokoke kon ojo sampe nang Gang 3. Lho, gak Sopo nang Gang dijaluk. 3 iku? Gak dijaluk ta iku langganan iku. Wis bebas nae entekno ya ngono. Wis kan. Kon nek terus sapa Gang 3 mesti putus sampe aku kon. Sekaruan ngono wis enak gale dhuwit nek gale nagih aku. Iya wis tak gini timbangane ngono. Timbangane ilang. Pengen sepeda motor, tak jaluke ya. Heeh.
Temen Dik ya. Temen Dik ya. Ya engko ambek tak rundingno bek ana sepeda-sepeda rosokan. Lho aja. Aku gak ngerti mesin. Tambahan teh akeh bondone iku. Dadi takokno sing ngerti. Aku iki sepeda motor pokoke ngertine mek busi tok kon takanane. Mogok ya tak gosok sampai mencet busine iku. Ngono njaluk sepeda. Wis ya kok Tak nagih ya, Cak. pokoke wulan iki lho ngarepe lho tukokno temen. Waduh ya apa rasane numpak sepeda motor. Dodol liwat numpak sepeda motor. Bandeng mencolot gak ero. Timbangane nglamun omah tak metu-metu kanca-kanca. Kon mah lewat ndi? Oh, bareng. Lewat ndi? Tas singkir-singkir kepethak-kepethuk ae. Lho, balik kepethuk kon. Kamu selalu saya buntuti. Lho, ala kon buntuti aku. Aku curiga mbek awakmu kon. Curiga lha Iya kon nang gang 5 bareng lapo kon. Kon lek arek rono brongosmu kok cukur. Kadek alismu kok kandeli bareng. Lho aku iki wedok tak ngandeli halus iki. Kon latihan ta rono? Iya biasa. Latihan band. Lah opo? Latihan apa? Latihan jalan kepang kok. Jalan kepang saiki maju. Oh kanggo hiburan ta? Nah iku apa kanggo no kampung hari-hari nasional. Kuwatir aku wis sebelah kok ana rondo ta. Ah rondo-rondo kon. Aku suwe kayuyun. Apa kayuyun? Iku rondo teles saiki. Iya mari kejegur kali nang. Gur kali rondo teles rondo sing sugih iku lho. Gak apa-apa. Pokoke kon belum rapi ditukokno kon. Wis gak keren wis kawis. Kapati anu. Kon wedi malah ngomong ngono. Wedi apa sapa sih? Ngawur. Meneh ya, meneh aja lali. Nang ndi? Meneh nang Malang. Kon Kon nggo keranjang ya. iki lurus Sogolan. Ngawur ya kon niku. Lah apa nang Malang go kerancang iku kon. Yo wis semangka lho. Iku semangkane sapa? Masa semangkamu ta? Semangka Tegalan luru. Kon luru nang Malang lho, nang Mojokerto ku lha akeh sih kon. Nyambut gawe mosok nang Surabaya tok masih Malang Lumajang lak gak apa-apa. Iya tapi nyambut gawe ku dagangan lah apa luru iku. engko balike numpak sepur. Oh, numpak sepur mbok kon sing ngongkos ya. Wis gampang ya, tapi sing dhisik tahu sepure gandengane pedhot iki. Pedhot paling kari malian. Kari katik mundur. Kon niku. Ya apa iki ana duit sithik ayo didadekno siji ae. Terus dhuwit Kon duit piro? Duit piro? Selawi aku. Wah, lek 50-50 gak ana ta? Kon gak iso anu apa sambat nang blontang. Apa? Sing selawi sambat nang blontang gak iso. Lho, aku gak iso sambat nang blontang sambat nang aku. Oh, blontangnya sambat nang aku, lah apa aku sambat rono? Ya lek sambat ngono karep menjangan ae ya. Sambat tak loro ta iku. Di kamarno. Ono selawi kan tak gawe. Selawi gawe. Terus aku yang duwe selawi ya. Dadi 50. Ya upamane ya selawi. Dadi 50 tambah dhuwit. Pamane teko peno selawi ya. Upamane tak silih iki nek ku selawi tak dadekno siji ngono lho. Terus dadi selawi wong loro iki. Lho, kok tetep selawi? Dhuwit lek selawi ta? Lah ya mek selawi. Iya, dhuwitku selawi dadekno nggonmu. Tak dadekonku. Dadi kon selawi. Aku nyilik dhuwitmu tak delekeni selawi tadi. Lah saiki karep piro? Wis selawi. Lho kon niku nyele ta kon iki. Kon niku nyele ta urunan kon. Digawe bondo. Lah ya, kok Iki lak rendeng-rendengan dodol jangkrik. Wah, larang kan? jangkrik ta? Iya jangkrik. Tapi aja didol basar rek. Apa? Lho dituku basar gak di duit diutang ae. Kon ro basar Bang Kuning. Ngawur. Saiki opo ae sing laku pokoke dikulakno. Ojo sampe pikirane ku mati. Ajarakan timun. Timun. Wah, ojo cok, timun wuku ya wegah. timun colong kancil. Oh iya ya. Gak kau kancil ngluthus ae rek. Iya, didane iki kancil iki berbahaya lho. Iya. Iki gak pedhok maneh. Mulai ngomong winginane gak pedhok. Iya, gak pedhok kok dhek usaha liya ren. Tapi ya usahane arekku. Wah, akeh. Nyambut gawe nek. Sampingane akeh dhek iku. Iya, sampinge kok jange didol. Lah emperan niku. Tapi tas iki kok gambar kelir. Tani omah. Ayo daftar gambar kelir. Daftarno ae. Iya sampe kulu-kulu awake gak ada. Gambar dhewe. Lho iki. Lho, tuku puas e. Puas yo. Ya apa? Gak nyambut. Sore tengah kon. Gak nyambut. Lho, wis mambengi. Ya rezekimu. Rezeki gede ta? Iya. Oleh lesung. Mangan lho, mangan wis mangan. Oh, iwak ngelumpuk sak pirang-pirang do. Wah, temenan rek nyene. Lho ya apa sih? Aku dhewe percaya nyambut gawe iki Mancing nyambut gawe mancing. Dono. Iya dono. Dono kang limo. Dono kang limo biyen kok omahe didol. Nah mulai
Pak Dono kuwi. Pak Dono wis slamet iki. Trijaya. Lho, Sengreng. Resiko niku apa ya? Amal. Amal. Oh, Jamal. Rezekine gedhe ku Mas. Amal Jamal. Amal. Iya. Rezekine gedhe Mas iki golek iwak oleh duwe taktik iki. Taktik e? Wis pokoke kelemane iwak iku ngerti lek. Oh iya. Dayanane apa iwak lu ngerti. Lho iya. Tapi nek kono ku nang dudu iwak, ku nang ula. Lho, menak lho kono wis pokoke wong loro tak dangno 3 kilo, iwake paling pol kolup. Sik takon iki usaha mancing kok iwak kulup. Nek temen tak lek gak karono lho aku lho. Bandeng sembarang ngono, tapi Sembarang ngono? omahku ndi omahku ndi lho. Temen tandes sih. Ganduk Kalisari Gamal Oscar. Pondok Kalisari. Tandes Kidul. Tandes Kidul. Oh, tas Gang iki. 6 nomor 6. Cuma aja sampai iwak ulo lho. Engko lek kate iwak ulo padha karo mangan kancaku dhewe. Cuma ngene rek. Iya. Mangan lho ngono kuwi carane Jatur. kon seneng Bali ta? Seneng dipecel. Aku seneng papan. Ah ngawur e. Lek kon Bali aku Banawi ya apa? Nek kon Bali aku papan ya di Bali papan. Kok iki ngomong padha luwene padha mlakrake. Aku iku perlu ngekek mangan kon lho ya. Iya. Waduh ngekek pisan Gak medeng. ngono kon iki. Wah iya, iki ngestokno kancil iku Bener lho bener. kon iki tak kei panganan padha dagelane kon banyoli. Lah ngomong gak karo-karon jare kolup. Temenan sih kon iku mangan. Ya apa sih? Iki serius lho, serius ya? Serius. Iki seri lho, iki seri ya. Maka semuanya teman yang Sri sudah penari ulah. pernah kumpul dan masih dengan keadaan Serius. Kon kok keliru. Ngomong cara Jawa keliru engko. Wis kula ndika ngono lho, Cil. Kok wis kula ndika. Kok ketambang lembra ya apa temen nang gak iki? Beli 500. Saya tak salah kok takut dhewe mangat ya. Oh, gawe urunan tuku bumbu bae ya. Iya, terus. Iya, wis kan iki. Ngawak dhewe bucang. Gak apa-apa 500 sae, kok mangane akeh. 20.000 Mang. Lho, Iya apa? lho lah aja dikekno sing 20.000. Kok iki wong iki mangan omae kancil dhuwitku. Soale situasi arek iki omah ya sik koyo ngono. Isane ndok apik, ndok omah kono mari mangan enak, jae tak anakno arisan lho. Oh, arisan iwak. Iya. Arisan iwak. Lho, arisan duwe. Oh, duwe. Ya pertama ya awak sing jedul awak dhewe. Lho sing dijedul. Jedul arisan itu. Ah sing jedul. Jadi didol wetengmu ngono ta? Iya. Terus kon iki gelem mangan ta gak? Lho kok mangan nang arisan. 500 ta gak saiki? 500 lepes ono. 500. Lho. Wis apa ta? Tak pikir tuku ngene, mangan Iki tuku. lho. Ya apa iki? Lah kan jaluk apa? Duwe. Lah iki lho. Arek iki kero bae. Oh, dikek dhuwit 500 sik apa-apa ae. Arek iki kok nak bujuke kon iki aku. Temenan ya? Lho kon. Lho, Cak. Lho, bener dulure. Lho, aku tak boleh. Aku tak. Wah, iki keras iki rek. Lah iya. Iki Cil. Lho, kok sir apa sih? Cil kok. Kok sir. Apa, Cak? Kon kok kumpul elek-elek ngene. Iya, wis mah itu kandhane kok. iki sing sokran B iki sing ndi sih? sokran bek ya aku. Ngono. Iki sokran plolong. Iya. Iya kok. Sokran plolong aku sokran putra ngono lho. Cak ya. Ya apa kok gak sambang-sambang nang omah. Wah. Saiki wis tak pasang bin. Ya maafkan. Maafkan. Waduh, iki sik mempertahankan bahasa Indonesia. Maafkan, tidak ada apa-apa kok maafkan. Lah iya. Tidak ada maaf bagimu. Aku iku jange nang peno iku ya Sukan Prapto. Duh. Wong tonggo kok disungkani lah. Wis gak Sing perlu penting lah hubungan sungkan. dulur. Ono mumpung aku enak, kanca-kancamu jan rono kabeh. Mumpung legi iki. Nah, kon duwe rokok sih? Ya rokok situ. Oh iya. Wis cacak ngene iki cacak iki. Iki cacakmu. Iya. Kok ndelok cacak liyane apa? Pernah wis kenal durung? Durung kenal apa? Sapa arane? Wis sokran. Ah, kono temenan ta. Sopo iki? Kancamu ta? Iki koncoku. Lek iki Takon sokran. arane. Sopo jenenge? Sokran. Aja guyon ta. Lek iku sokran asli, lek iki sorokan sing iki. Kok sorokan laci ya kon. Wah, oh. Sokran ngendi iki omahe? Sokran gegeren padha sorokan. Ngendi Iki sokran omahe? banyu urip. Kamu banyu urip. Banyu urip. Kon arek iki gak sebos arek iki. Gak iso iki. Kon iki sing kaya kepedho ambek aku kudu basa. Lho tuan ndi kan aku. Lho. Tuan ndi? Basa pas mergo tuwa ta. Lho, jare biyen ngidunge belajari bareng. Iya, biar dipelajari Jamil. Iki cacakku. Dadi ya apa iku adat ketimuran kudu basa. Iki sapa iki? Iki Aku, Cak. anu Kartolo. Oh, Karto. Iya, misanane Iya. Nur Said. Jare sik cedhek mbek beno. Oh iya iya. Nyopir sakniki Cak. Nggih. Tak sokran iki arane. Iya. Kenapa tak sokran? Aja guyon kan. Iki arek tak klumpukno kabeh, Cak. Ah iya rapat iki. Iya, Jane Kak. gawe ludruk maneh. Iya kamit seno bareng wis kono. Ah, kon iku temen ta ya apa kon iku? Ngomong kok begejekan, iki sokran Malang gak mrene ya?
Iki sokan Surabaya tok. Iku dudu cokrat. Kang ngono cek akeh iso. Ya, iki ngene. Arek tak klumpukno nang nggonku kabeh. Digawe apa? Ya perlu cek mangan tok. Kalau rezeki gede sak. Oleh rezeki aku. Lho iya. Wong ngene gak duwe gak perlu nglumpukno wong. Lho. Lah tapi sing penting kan amal. Kenapa kok mangano sing sampe semaput? Nah, wis, mangan no. Lah ngene mangan sampe semaput lah gak sida mangan aku lah. Mangan sing Warek-warek. makanan sing warek, sing bergizi nduk kono. Dadi dihormati dulur. Wis tak dolekno iwak sing koyok penonok wis. Iku iwak blodok. Iwak apa kaya aku iki? Ngawur iwak tombro. Wis arep milih, karep milih. Pernah dihormati dulur, Cak. Wis rono ta. Wis pira-pira dulur sing gak duwe ngurmati sing Iya, sugih. mata si mangan ae lho kari Ah, mangan iya. tok. Aku iki nek perkara dihormati ku seneng ae. Lah wong kari nyaplok ae lho. Terus ya apa? Kari nyaplok. Omongane kancamu gak enak omongane. Kan iku kasar nyaplok iku kari ngelek ngono lho. Kari ngelek tok aku. Nyaplok. Iku ya tambah antep kon. Aduh, Mas. Sing halusan ki loro, Cak Ya, Sokran apa B sih? loro. Kari ngeloloh ngono. Tak sediane sepeda motor. Duh, iki. Iya. Wis kan tuku. Sepeda motor. Iki rek. Tapi nek sedan bentuk Kon ngomong Kon iki ngomong apa kon? Wis sedan motor ra seneng awakmu. Iya seneng Tapi nek nglakon aja dilakoni Gak lho boso panas. sih. Oh gak boso sih mek cacaku. Iya rek. Boso mana ta? Boso wis cacak tumbuh ae. Dudukane sembarangan iki. Panas apa? Ana wong senting. Anu. Wong kali keting kono lho. Oh, Tuturan apa kancamu ya iki? boso po mek cacakku. Oh, nggih Gusti. Ya Gusti. Oh. Iya apa jam pira rono ayo? Ya wis jam 6. Duh, jam 6 Lah saiki wis jam setengah 6. Jam 6 kon iku usume. Jam 6 isuk ae. Tak dhisik turu. Lah saiki jam Jam sak sing mangan jam 6 isuk rek. Durung adus. Jam piro kon iki sing temen? Saiki jam piro? Saiki jam piro saiki? Ini jam 6 iki durung raupe. Gak. Wong papat iki kabeh susuk kabeh ngomong gak entek. Lah kancane iki lho ngomong mangan jam 6 Jam 9, jam 9. Oh, diwali. Jam 9. Balik kon balik. Awan. Hah? Awan saiki jam piro saiki? Jam 9 gak iso aku. Oh, gak iso deh. Gak iso turu. Masa sakit sampe saiki jam 9 nggih? Gak iso. Oh, latihan deh. Kula apa? Kenapa? Kenapa? Menakno bronjong iki. Ya jam 9 ya. Jam 9. Ya saya tak rono ya. Iya. Iya. Kita tinggal sik. Iya, Ya, Cik. ya tinggalan. Kan kon sangon ya, Bro. Lah opo wis pokoke kok mangan ngono. Aduh, njatuhno kancane iki lak sangu ta dhuwitmu mon tak ki sangu ngono. Lho, aduh kon gawa. Iku kok kon lek duwe iku. Bareng wis gak usah mulai ya. Iya aku nunut rek. Malah nunduk. Ya ya ya. Ayo. Roto rene, roto rene. Kok sini. Bupet iki diguwake mari. Bupet iki diguwak kaya apa iki nyesek nggon ae. Kon iki apa? Iki mangan tak tawuran jange. Lho, bupet iku sing ngira nang jaba ae iki digone meja dawa iki meja dawa. Oh mangan telu kok ramene koyo ngene sih. Iki mang lak kancil mbok golek apa-apa, lawan dikancing tak bledak ya. Tak bledak. Bupet didusuk. Wis ngene, meja iki ditokno mangan nduk. Mangan isor ae, mangan isor ae. Iya. Kanthi kloso disosori ae mari. Wis ngene timbangane ketok wong. Ayo mangan pawon ae ya. Iya ngendasi iku. Mangan pawon kena beluk rek. La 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 la. Lah ekstra mangan. Ayo ndi panganane iki kan wis sedia takno. Wis wis. Wis sik ya kene wis. Iya. Wis iki apa? Dadi Iki Bali ya? iki apa enake? Bali ya? Bali. Kadek Bali iwak entah wis gorene lah. Wak suwene takno. Entek apa sih lho kon iku lho. Lho. Oh, kate golop. Ati iki ngombe dhisik. Wis Cak. Ngombe sing akeh. Mari ngombe akeh iwak mentah dipangan nduk jero tarung. Iya. Kok ngono yo. Iki pertama cacakku. Cak mangan-mangan lo, Cak. Kon kok jatuhno namaku lho. Lho, ya apa sih, Cak? Kancamu kon tekakno aku tekakno ket mang kok wis tok iki lho ya apa lho. Sik noleo lho iringan yo. Waduh, iwak yo. Apa sih? Iwak gorengan. Lho kon Ono karo nek Iki ngene. paling gede iki iwak tempe nglumpuk. ora golek kecap. Golek kecap. Ya, golek ntar sik ya. Yo. Adol kecap. Ayo Juk. Masih iwak tok dipangan ae. Segone sak lepek. Gak ngono kok cek akeh Pak Irek. Akeh iwake di Mas Goni ya. Iwak banteng yo iki. Iwak benggol. Tapi arek iki anu
dipelajari dadi gizi. Ayo mang. Nganggo gizi. Iya. Iya. Cepuangan iwak-iwak. Lho, Lho. Tuh. arek jalan Diponegoro. Ngawur ae Eh, kono. Oh, jalan. dadakno kok rempek nduk kene kecapan kabeh. Ayo mangan yuk. Sopo iki? Ayo mam. Mesti late. Yuk ayo mam yuk. Aduh. Ngono iku wong wedok nyambut gawe nibo tangi enak-enak nduk kene bergoyang lidah. Ya. Apane iku? Apamu? Mbah. Lho, iki apamu? Kok iso Iki bojomu. Oh, bocah diguyu-guyu arek iki. Karo nek tak guyu ya mau berlidah goyang jarene. apa Iki iki? apa iki? Apa iki? Mangan yuk. Mani, Pak. Ayo, Pak Bandeng. Bandeng wis. Iwak, Iya. iwak bandeng. Wis, Pak. Gorene kelompokan Ah, kabeh iwake. ayo Jepang. Ayo mangan yuk. Yo. Ngene aturane dulur iku. Apa sih apa Ayo, sih? yuk, mangan yuk. Yuk apa? Yuk apa? Wis gak yuk-yukan nek ngene iki. Sabar apa sih? Mangan Kan bareng apa sih? dicelatu gak iso lemu rek. Mangan jeng, mangan jeng. Jenggleng. Gak ngono ana apa sih? Dulur sampean iku aturane gak ono ya apa ngene iki? Apa? Niat torot-torot kaya apa? Iwak diusungi nduk kene. Ya tapi mang sarap-sarap ono sik yuk. Sarakan apa? Iwak iki lho. Iki prinsipe yo apa sih? Sing lho. Iki jalanane ya apa? Gak ngono wose ya apa wose. Kok iso tetra gak ero wong iwak kok usungi. Kok dumno kancamu nduk kene kok gawe bancaan. Lho bener bener ta? Kok iso gak ero iku lho. Njuguke ya ero. Ya ero aku. Pancen aku sing njugu. Lho, gak ngono. Iwak sing digoreng sak meneh iki iwak sapa? Iwak iku sapa ya gak pernah, dagang Cak. aku ngono lho. Mulane guri. Ngono ya urap ae. Gak Iku ero. mah ceritane apa sih? Yuk iki dodolno pasar. Hmm. Terus marung kancil mancing nduk kali ta nduk pasar. Mancing kali aku bolak-balik mancing gak tau oleh iwak. Lho nanti Ya menggir. mikir nanti. Ya nang pasar. Marung ono iwak nganggur Iyuk ngluyu. Ya lho. song kok kukuti. Tak usuh. Lah kono nanti. nimbangno ana wong tuku. Kon niku koyo kucing aja. Ono iwak nganggur ya dikukuti. Sing dodol ya ngono bal-balik nimbang kentang ae. Bener iku dodol yang ngluyu ae. Wong nimbangno ana wong tuku kok. Ya aku tapi temburu de. Wah, meneh mben aja kate ngono, Dik. Wah, kon iki medhotno seduluran ngono iku. Kon kon balekno lek mriku ring. Balekno ya, Pak. Wis balekno. Balekno. Ini kira weteng peno iki. Heh? Tokno kono. Lho iku kan kabeh ndok kono kabeh. Iya kabeh. Pancen wis tak simpen ndok kene. Ya apa? Gak kena blas. Wis bisa menawa aja ngono cah. Iki dagangane wong, Iya. mesti dulur. Jaluk Njaluk ae dikeki. malah kecegun pergo iwak iki, Dor. Kon juku-jukuan didelok wong Ya, maafkan. Saiki gak Maafkan, apa-apa. Pisan maafkan. iki ae aja dibaleni maneh. Yo. Iya ning. Kepingin apa nek butuh apa-apa ngomong nang dulur rundingan sing genah. isini-isini nek kon jukuan isini-isini padahal Iya. nurun aku ae aku. Kono isin-isino ratune iwak.